Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, masih bersama Mika apa kotak iki? Anu jenenge koboan Racing. Koboan racing. Jadi siki mang koboan racing, ora rantang, Bro. Istri koboan. Kita kerasa teko Ngawi lho Pak nih. Ngawi teman-teman iki. Dan suasana Ngawi panas loh. Dalan iki lho. Oh, kuat ya. Terus sejauh mata memandang ngono. Tuh, kalau sawah-sawah pinggir lho, Dan. Seko weling. Babasan. Emang aku nggawa tes 50, Bro. 50 ki terakhir nang kene. Wis karek terakhir nang nang Ngawi. Ngawi. Ngene sapa jenenge? Anake rek anu Manisari. Oh. Dan kebetulan nang ngarepe dilalah enek warung. Warung njaluk kopi. Aduh, Alhamdulillah. Mengko diedit ge ana apa iki kok. Dak. Aku yang agama bro kene sudah. Agama mayungi Jagat Raya. Pangkur Gusti Bu. Ora gaji jajan Mas. Bakul. Seneng gaji enggak? Ya mosek to, kene kopi nih. Nggih. Aman, jenengan ya kalih ngobrol-ngobrol kalih Mantune mantune riyen mboten napa-napa. Was. Teng kene biasa. Seko wonteng-teng ini panas ya. Itu anaknya kan ngeter ya, Ben. Ndelok anu. Warunge. Oh, panas ya Ngawi. Malah ya berbatasan saya TikTok tapi Ngawi ternyata semusim karo Kenorejo. Iya, Yo. pol panas ya. Ini bener pangkur ya. Mangkul. Ini sedang bar terus. Kongko harus perintah bisa hari ini selesai tapi bisa mbulet ae. Heeh. Ki cek ning Gandu, Baru Gandu. bisa nek ngono kae. Maksudnya bener Wedang po es, Mas. Singgir kopi. Kopi 2. Enak. Sing cilik po sing gedhe. Yo kuwi to. Cilik. Nah, masuk. Cingkir ki cilik. Wae cek mangan. Terus ngomong piye? Gek ngono. Oh, alah. Cingkir ki cilik nek gedhe ki gelas. Iya, sok. Apa, Mas? Kopi. Kopi. Supaya biasa nih aku pahit. Biasa aku. Gulanya CPR. Jadi pisang ki aku juga nyaman pisang bro. Mau jenenge iki gak ngerti kebiasaane tetap munjunge ning gone Kenorejo. Pisang kan wong Jombanteng. Wong ning gone aku kok diomongi. Sesuk nek repot ora usah teko. Ya ora teko. Ora repot kok odoke ngono. Repot cangkruk ya repot kanu. Tenan nek ngerjo ngono. Nek ngerjo ngono. Kok kowe ngomongmu nek gak repot ora usah teko. Alah. Ya ora teko. Lah wong sing wis dipasrai sok tanggal 23 iki A B C D E F G H I J sapa sing melu. Kuwi ya kadang gak bulet kok mah diomong ngono ya malah gak nyang. Soale yo iki kabeh iki nek dianggap kesadaran yo kesadaran tapi masalah iki ya bro apa ki tanggung jawab. Iya, angel. Karepku nek tanggung jawab tanggung jawab munjung yo minimal ora ngetok sedina yo sesuke lah ngono dino iki gak teko sesuke teko. Ya kaya kancaku sing istok ibaran ngono lho, kaya munjung ditekone jam pira ngono kae. Nah, kuwi wis gak pisan pindho, ora ana nggon aku, ora ana nggone Gembeng, ora nggone Pak Hadi, ora ana nggone liyane. Ngene Iwan malah gak enek ngetok gene Iwan. Ngene Iwan malah blas teko. Ngene Iwan gak enek ngetok malah. Padahal kok koncone lho padahal ngene Iwan. Ya to. Gak usah dirasani. Aku ora ngrasani lek tapi ben dirubah lho carane anu ki. Budayane sing ning awake dhekne iki lho ben diubah. Waktu iki. Lah mungkin wong kok kowe kadang nek dijak buwe ora budal ngono kae kok. Ya iya. Ya sembuh sok ben iki rapi mbok gak modele ngono kuwi tapi ya sing enggak iki dirubah. Budayane ngono kuwi. Pengen iki memberikan ngandani to sing. Iya, ya sing cara dadi wong iki sing bermasyarakat nih barat iki. Kon anu tanggane apa wis nang melu anu ora mandi wi. Ya ndek tangga. Satu saat butuh ngene iki soalé. Iya, jenenge
dulur sing paling edake tangga to. Yo, dulurmu paling dikandani paling ya cik sakse. Yo. Iya. Nyiapno sangu, nyiapno wektu nek kanggo. Iya, pokoke dulur paling edake tangga. Ya wonge apa to kan. Jen Paling karek nek Yusa paling engke karek ora akeh. iki karek. Iki sing cek Karek sing nyulami cara ibaratnya wong tandur kan nyulami anak sing kliwatan. iya. Soalnya iki sami ora misal kayak gede kayak aku mbiyen ya ngomong biasanya nggon dhewe kalau termasuk aku mbiyen gawe kan RT. Langsung geduk. Misalnya RT sekitar dhewe lho ya kan. Aku RT 5 mesti 6, 7, 8 terus tangga separone cara anu wis sampe dulu-dulure ini darine mesti ngono to. Terus neh sing anu dina iki daerah bulu tok grebek kabeh langsung duduk bar. Ganti sama RT kliwatan. Heeh. Kuwi desa liya sak pira sithik tok, desa liya ngono kuwi, dadi akeh sing kelewatan. Nek sing biasane iki pokoke desa ndi ya kuwi langsung duduk dibarno. Ngono desane ndi neh dibarno ngono kudune. Gak selang-seling malah bingung. Masih membagongkan adalah mujek. Mujek mang tak celuk ya sami tak telepon pas daerah Gandul mang mau moncer-moncer gek dalane mlebu. Mobil iso mlebu terus mobil iso mlebu gek adem lakune terus mang minta bantuan mujek. Lah tak ditelepon bisa-bisa bantuan siji. Wah, mantap lek sing teko mujek. Lah kok sing teko muji tok. Aduh. Tinggal ngak ya ngono. Soale iki kurang. Nek yo muji kurang iso iki. Membaca lah cara anu wis. Cara iso cuma suwi misal kok tutuk kentonge angel. Tutuk kentonge angel. Kareng tak wis mulya jek kok nyelok sapa? Jaka apa Zaki kengken. Jaka apa Zaki mesti iso cepet. Dek nyebedakno Sarmen karo Sugir bingung kok dek padha sune kabeh. Padha es sing ngarepe lho bingung dene. Sing ndi? Ke Sarmen karo sapa? Karo anu to, Sugir. Bingung sing ndi? Sarmen karo Sugir kuwi bedakno bingung padha es. Padahal iki diomongno Rindang. Iki Sarmen. Ngarep iki sing guri. Iki Sugir. Kuwi diwolak-walik ngene. Ndi sing Sarmen tak kok neh. Ndi sing Sugir mujake dalu lucu. Padha es sing ngarepe bingung dekne. Aduh. Kok iso iki sing sarme jek wis tumpukne padahal wis digenahno lho. Lha tak genahno sing kiwa. Ngene ya, plek ngene, tumpuk plek ngene. Lah kok waya diwolak-walik ngene. Oh, dek deling-eling iki ngarepe lek wong ngarepe. Berhubung ngarepe padha es ya bingung dekne. Heeh. Macane kan megah dia males maca. Padahal kudune ya ban mburi kan SU. Ambek sitoke SA. Heeh. Lah iya kan tapi padha es ngarepe. Muji. Sarame karo Sugir. Tapi cek paling semangat lho Mujek. Iya. Kan munjung-munjung cek semangat. Semangat. Makanya sing ngudur ya pokoke deh. Paling kari-kari ini ndamajek no. Langsung tem. Langsung. Pokoke Mujek andalan pet nek munjung pokoke Mujek. Mujek kuwi di morne karo sapa? Anu. Boymin. Yo. Main boy. Cocok main boy. Cocok. Cocok katut ya main boy. Karo loro jare main boy kan. Kene ngetok suwi trae. Suwi, lah ya main boy sing kalau bro main boy nek pengen ngerti main boy yang ning dapat hadiah kulkas ngene penak Jambi. Ya, pohon pinang ning gone nopek kok. Kae main boy. Iki loro Mas jarine. Aku sing cerita sapa iki ini. Kok kene ngetokno. Kayak biasane ngadeg jare. Cara wis nunggu no ngadeg wis gak kuat dek. Lah awake sok ngono. Oh, Mbah Pir malah cerita. Mbah Pir cerita karo lek Yota pas ngeterno nopek nang Surabaya karo. Iya. Kan cerita. Ngatake anu golek wonge. Keken mangan gule ta. Iya, guline kuat men. Lah iya men boy nang gule senengane. Kolesterol. Aku kan ngomong kolesterol mbuh asam urat mbuh. Wong aku takok nang wek toyo to. Nek men boy gak tau ngetok ngono langsung Mbah Pir jawab. Men boy lara kok ngono. Awake mbuh kakan kolesterol. Ya terus yo awake kok ngono lah. Awake kok ngono lho lemune keran. Men boy. Kene wis bar panen ya. Wis tandur sak meno duri no wis meteng no. Malah wis tandur nek. Wis meteng meng. Panas sih. Karena jauh mata memandang. Terus jam berapa, Mas? Jam 1 ya? Jam 1. Semangkane wetengku kok ulet-ulet. Alah kita ngopi langsung prung langsung. Ternyata lapar. Kalau ngopi langsung tung langsung kowe.
Muga-muga seneng omah ya wis diatasi ya to. Yo, Engke Yuli barang ya siap kok. Karena kan paling karek gandu. gandu sok sing akeh. Gandu tok. Gandu karo bekasem anu yo maron. Yo, dolan sithik tok saiki gandu tok. Sak desa itu. Paling kan diatasi Yuli ya. Lah iya. Beneran anak sing jujukno. Pokoke sing penting ya jane anak sing jujukno. Nek sing jujukno menak, nek gak jujukno mesti Kaya kayak ade mau lho, cukno bingung. yo sekali belajar ini mungkin prok nang kene posno bilang wis. Enak lah iki gak terlalu urat-uratan. Iya. Stok mencar rono terus rono. Bingung bolak-balik. Kendaraan roda papat iku. Memang kudune nek nggawa roda papat Kudu nek motor. anak sing ngetutno nggo sepeda motor. Ya dheknya dhewe ning ndawan ngono lho. Iya. Kowe karepe gak gelem nggo motor kok wonge anu. Lah mlaku jatuhno anu sikile ucul lho selamat. Munjuk tak kental wis. Ya kira tak gawe VT ke lho. Dhewe karepe liwat gang. Buluk iki jan. Gang sing iso nyelepit gak iso mobil gak iso mlebu ya miring. Buluk karepe dhewe. Aku tak gak nggo motor ya Mas, mobil cuy. Lah masakmu kok ngono ngedrop piye aku ngono. Karepe dhewe. Buluk. Ya. Ya wis tak ngenteni kopiku mateng. Wis kita ngopi dulu aja Pas. Terima kasih Sar. Wis are. Iki padahal di warung malah. Jak pedes e. Gak, aku gak aku. Tapi kuwi. Sapa sing gawe? Iki aku lho. Masa anak rujak petis. Arep ah? Ya wis jajal, perlu dicoba iki. Iki prawas. Gak aku. Kan. Wis itu tak jajali karo anu. Wis, terima Di kasih. review wae. Rujak wi. Tak review. Terima kasih. Pokoknya atas supportnya terima kasih semua, sehat-sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siang.